selopret wong yo ngawuran ati padangan masalah
Ora
lakukan hayang ini rasanya durian ancep-ancep lebih rasane hayang ini rasanya sindien mirangi sentak lakonane hayang ini rasanya durian ancep-ancep lebih rasane hayang ini rasanya sindien mirangi sentak lakonane hayang ini rasanya sindien mirangi sentak lakonane awas ya. Yeah.
jenenge triplet kawan ayo seneng golek-golek rojak nongkrong rojake para sarjana aja padha ngoyong nongkrape bari wisata yo aus hati-hati ger ya bagus mati kene ngomong mati diganti yo hati-hati ger Segan saya Rapti dikir semuanya rakanya hati-hati ya yo Thank you.
Semua pria
macan mangap megap megap bocah kanok kaleyan kiprah wis cacak genahan riya anyan raga wega pira sampeyan kapret kendang riya ketepang ibat panang loro slendra slendret pelok carane ke panggang marake ngikep macan mangap megap megap bocah kanok kaleyan kiprah was cacak kenalan reyang ternyata wega pira. Milang kerika lemang sadi pariwisata rakyat kangen alam Nusantara kayangan diluk alas tak gunung-gunung jajah desa milang kerika lemang sadi pariwisata gunung pratarna aku dia sanes kara saking sagung ngedumati maresudi karo kang akeh gunane bisane semodo latenono pratarna aku dia sanes kara saking sagung ngedumati maresudi karo kang akeh gunane bisane semodo latenono. Wira malamba kalang-kalang sangri slendra adat saka moga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur patulan aku pangkara wira malamba kalang-kalang sangri slendra adat saka moga dadi sarana